Take it. Lah ini kocok. Lah biasanya sih dendek sarasnya ini piantem-piantem sepuluh habis. Lanjut piye. Lah dagu yang dimenek ini yuk didawi gawe tampilan nganggu kreativitasnya dewe-dewe. Lanjut piye. Dengan situ baik. Iya, bener lho.
Lho, pancene nek nang omahmu sepi po? Nek wis sepi iki yo ora. Mung wae bapak lan ibuku ya arang-arang nang omah. Ibuku nek kono wis bengi. Terus esok umur-umur iki wis tindak maneh. Apa kene bapakku durung mesti kondur. Nek kondur seminggu sepisan. Kuwi mung mampir sebel tenan lho aku iki. Lho. Ya aja ngono ti. Marang wong tuwa mengko kualat. Ora ana sing jenenge wong tuwa nyambut gawe ora dienggo anake, dienggo sapa meneh ora dienggo kowe. Dadi kowe ora kena duwe prasangka ala marang wong tuamu. Iya, bener aku ngerti. Hanange penawa terus-terusan mangkene lakone. Aku kuwi ora ana sing gagas. Apa meneh sing ngopeni? Aku tansah dhewean nglamut lho rasane. Kowe iki kepiye to? Kowe iki ra ya wis gedhe to. Nek kudune kuwi wis iso ngopeni awakmu, awakmu dhewe. Kowe kuwi ora duwe ora dhewe ati. Aja sumelang. Rak yo ana kanca-kancamu. Aku uga tansah ana ing sandingmu, kancane kowe. Wis, aja kuwatir ngono aku. Kancamu sing tansah gatekke kowe. Iya, Sat. Nuwun yo. Hane kapan yo Bapak Ibu bisa kumpul bebarengan ana dalem. Padha geguyon, aku kangen kaya karo jaman semono. Percaya ana salahe sawijining wektu samengko bapak lan ibumu bakal bisa manunggal bareng ing suasana kang guyub lan rukun kaya sing tak karepke. Kabucap wonten ing cariyos rikalane ing wayang wengi tika sumerep ibunipun lenggahan nenggar-enggar manah milo kanti alon-alon tika nyanti ibunipun estihara sumadyo ngaturaken panyunan panyunan menopoto engkang kaaturaken tika semoga dipun gatesaken. Bu, kapan awak ipun piyambak saged kumpul sesarengan kalian bapak? Yo sabar yo no, sesok ya samengko menawa gawane ibumu wis rampung. Aning kapan bu? Wiwit meneng wingi ibu ngendika sesok. Terus kalau wingi ngendika sesok. Sak menika ngendika sesok. Menapa benjang ibu badhe ngendika sesok malih? Tika, ibu kuwi lagi ana gawean. Samengko menawa wis rampung, ibu bakal ngajak Tika lunga mlaku-mlaku. Awake dhewe iso ning pantai. Neng pantai tak yo, Tika seneng toh. Tika boten kepengin kesah ingkang tebih bu, ingkang kedah nelasake atau kadang. Hananging Tika menika betah kawigatosan saking ibu lan bapak. Hananging menapa ibu lan bapak menika awis-awis wonten dalem sibuk kalian pakaryanipun piyambak-piyambak. Namun dilarakan tiap tika piambaan India. Berarti kenapa tau tika? Ibu menikah ikan kaya kenapa? Menapa malek bapak tunggal minggu namun kondur sepisan. Niku kaya mawan namun sekedah. Ibu sampun boten sayang malek datang tika. Kan tika, berarti kenapa tau dok? Rungana disek kentikan ibumu. Monggo katilakno cariyosipun tika sawetawis kinaryo gantoseng cariyos nulinggih menika swasana lan kawontenan ing kamar tamu Robet lan Bumarmo ingkang sami mirengaken radio karo anggenipun mirengaken sampun wiwit wau lan ugi gatesaken critanipun nderek tegang ngantos supir dahar lamunju Robet ingkang wiwit wau ngabdelak lajeng kesah mundut unjukan
kados pundi critanipun? Monggo pun pirengaken sesarengan. Boten, ibu sampun boten sayang tika, bapak ugi. Ya wes, ibu sesok tak pamit orang lebu kerja. Beneran, bapak sesok yang kondur. Sesok awake dhewe iso dolan mlaku-mlaku bareng ya. Kepriye tika? Bureni jejering tiang sepuh ingkang kebak ing pengalaman. Mresani gagat langsung lagawa ning tika putranipun. Lajeng tanggap lan beso. Lamun tika menika estu badhe remen lan kepengin dipun gatosaken. Pramilo Bureni alon-alon nyaketi lan ngendikani tika. Salajengipun nyobi sesambetan kalian Pak Bram garwanipun lumantar HP. Halo? Halo Pak? Halo? Halo Pak? Halo? Bunda ya? Iya Pak. Kese sama Turki sinyalnya rodo elek iki. Aja susah ya Bu, Bapak lagi sibuk iki. Iya Pak. Sesok ra sida kondur to Pak. Bali. Sesok. Bapak lagi sibuk. Duh, piye ya? Lah biasane. Apa ana ta Bu? Halo. Ya, ana apa? Ngene lho Pak. Tiga anake dhewe kuwi kangen bapak ibu e. Karepe ngajak tinggal mlaku-mlaku bebarengan bapake. Kepiye, Pak? Ana wektu to? Lah, ibu sesuk ora kerja. Bapak kecepo ya, usahake. Ning, anu lho. Ora janji. Perkara iki bapak lagi sibuk. Halo. Lah, saiki tinggal lagi ngopo? Tika wis bobok, Pak. Ketoke Tika iki kangen banget karo bapak lho. Iya, bapak ngerti. Nanging saiki bapak lagi yukri mau sibuk banget. Lan ya ora iso diamut ditinggal mak pencing ngono wae proyek iki. Engko ora ditinggal mak pencing ya direkture ya nesu iki bapak lagi kesel. Ya wes. Sesuk wae, kepriye? Ibu kok ngerti, Pak? Ibu kok repot neng gawean. Karo meneh sing penting dikakui pengen ngerteni bapak ibu e lungguh bareng neng arep meja dahar wektu sarapan esuk, Pak. Lho. Tika apa ora kangen karo ibune? Ya ora pati ya, Dek, Pak. Neng kangen karo awake dhewe bareng-bareng. Bu. Urusan Tika ya urusane ibu. Bapak kuwi ya mung menehi apa sing dibutuhke Tika karo ibu. Lho, Pak. Kok mengkono to, Pak? Lah iya. Piye meneh? Wes, sesuk wae diteruske. Lho, Pak. Welah malah ditutup bapak iki. Piye to urung jek rembugan rung sido e? Cerita gumanti cerita. Kakocat ing carita. Dumadakan kapireng swantening mobil. Lan boten dalem sungsul swantening kori mobil kabuka lan katutup. Sinten to ingkang nitih mobil menika? Monggo dipun gatosaken critanipun. Bune. Bu. Nanti ki wong ki wis esuk urung tangi. Bune. Bapak kondur. Oh, bapak. Wis kondur to, Pak? Yo. Iki bapak lan kesel iki wong mau jalane macet boyoke pegel e. Kersa dicepaki banyu anget to, Pak?
Yo nek ibu ora repot yo ora apa-apa dicaleske. Lah, Tika nang ndi? Wis turu apa wis tangi? Wis tangi, Pak. Kae lagi nonton TV nang kamar. Oh, yo. Bojo IP, terus adi IP.
kakang IP, cukup mbak IP. Wes pingsan sembrono, kok tenan. Wes, kono ndak ngadus. Ya. Pinucap wonten ing carios. Rikalane sami kempal wonten ing meja dahar. Badhe sarapan. Tika ginakaken wekdal ingkang sae menika kangge matur. Kenging pepinginanipun dumateng tiyang sepuhipun. Nah, menapa to ingkang dados pepinginanipun Tika? Semoga pun gantosaken. Pak, Bu, Tika istunipun kepingin sangat bapak lan ibu minangkani setunggal panyuwunan Tika. Menika pepinginan ingkang tansah Tika ajeng-ajeng lan tansah Tika sembayangaken. Apa kowe Tika? Tika kepingin bapak mbutke apa? HP, laptop, apa motor, lu tak bubuke. Ya, Dok. Matur wae karo Ibu. Pengen nanti, Dok. Ibu manut kowe. Pak, Bu, Tika mangertos bapak lan ibu menika sibuk makaryo. Awet kepengin ngremenaken Tika. Nanging Tika sering rumaos langut, kasepen. Awet boten wonten bapak lan ibu rikala Tika mutahaken. Ya wis, ayo Tika, ayo. Aja susah. Ra ibu ya tansah kondur. Bapak uga saben minggu kondur. Ibu golek dhuwit kan kanggo nyenengake Tika. Matur nuwun, Bu, Pak. Menika sedaya cekap. Nanging Tika gadah panyuwunan sepele. Apa kuwi, sayang? Kula kepengin saben minggu dateng gereja sesarengan bapak lan ibu. Boten piyambakan tatos-tatos saben. Kula Meri kalian Sari, Cecilia, Rosa lan Maria ingkang tansah dateng gereja sesarengan. Kula boten nate malih raosaken remen menika dateng gereja, namung kula tansah namun kemawon. Tiga, ibu ngerti karepmu, Dok. Ngapunten ibu ya, Dok. Ayo wiwit sore iki mengko awake dhewe nang gereja bareng-bareng. Rak yo ngono to, Pak? Yo. Yo. Bapak lan ibu arep ngancani kuwi sore iki. Awake dhewe nang gereja bareng. Engko luwe jejer to? Matur nuwun, Pak, Bu. Tur maneh. Aku wis kangen ro sok pikir nang sami gereja kuwi lho. Piye setuju? Ora. Ora. Lah kok ora. Haleluya. Bunga sanalika menipun Tika. Awit panyunanipun ingkang tansah dipun angen-angen rina kelawan wengi. Estu saged kasembadan. Keturutan kepinginanipun saged dateng gereja sesarengan tiyang asepuhipun. Menika yang roh suci ing makarya jumbuh kaliyan kula ing saresian. Panjenengan Allah ingkang gesang lan anggesang jiwanipun Tika. Saengga Tika saged mbangsulaken malih manunggal lan buyuk rupanipun keluarga. Satemah dados pendherek dalem ingkang saged ngunaraken sih kawelasan dalem. Menika paripurnaning carita lan babaring panyunan sepele. Le, ayo dereke ibu nang gereja. Oh, siap, Bu. Iki lak ajeng kula lek adus, arita nek dibuka petik.